Misalnya lingkungannya fanatik, fanatik itu ngerti kan? Fanatik ya kayak vlog itu, fanatik. Sing nang jerone tembok iku mah dibelo, sing njabane tembok dianggap musuh kabeh. Ya iku fanatik jenenge kayak vlog iki. Ya, gurung gurung mempelajari RNI tambah angel maning kok. Iku wis memahami keduanya RNI iki beda maneh konsepnya. Cuma kan kesadaran kudu dipancing maneh. Tapi lak paham sih sing vlog iki mang. Gak kan gak apik kan. Oleh ngene iki. Kudu ndelok dua sisi sik baru bisa menentukan. Menentukan ae kok kudu panjang maneh naware. Dadi keputusane cekne resik. Kan iku cek gak ngene lho sing bahaya nek pen wis dadi wong gedhe ya. Sing bahaya iku pen iku dikendhalekno kepentingane wong. Tapi pen gak sadar. Misalnya pen dikongkon mlaku rono ya padahal nang kono asline ono sumur. Pen tapi gak sadar. Sing bahaya iku wong gedhe-gedhe saiki ku akeh sing ngono modele soalé. Dadi nek belajar kecil iku menghindari ngene-ngene ku jange pen nang masa depan cek gak sampai keliru dalane ya. Nah iki sik dipahami iki sik ya. Kok tak jerokno maneh masalah dua sisi. Wis saiki gerak diluk-diluk sing iku mang.